Lah bisa lihat teng mriko berarti. Panjer. Boleh lho Pak, randing cebong. Mangga ngecek nih. Pak, nunjuk. Tak kira cedul, ternyata cebong. Berarti ya subur kewan. Kanthi nyuwun sesarengan bilih pitulungan lan karosan kita menika pinangganipun milawit saberkah saking Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Welas rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita tuwin Gusti Yesus Kristus inggil tumrap wonten ing gesang kita sadaya. Amin. Kula nanam wiji tabering rimati ngentuwo dewa suburnya Allah kang berkahi Pangeran paring jawah lan sunaring surya wasaliring wahiranging berkahing Rama sumangga bisu sengkanditu sing mana satinga barang darbe kita tunjuk ring Allah. Monggo kita munggiling pandonga. Kalau ngaturaken panuwun Duh Gusti dene dinten menika katunggilaken ing papan ngriki. Sesarengan kalau kawula sabiyantu tumrap kajating brayat ngriki. Anggenipun miwiti nenandur supados sedaya ingkang katindakaken dinten menika dados pangibadah syukur wonten ing ngarsa paduka. Kawula nyuwun berkah tumrap pakaryan ingkang katindakaken para paraga ingkang sabiyantu. Kawula nyadong berkah tumrap pinih ingkang badhe katanem. Kawula nyadong berkah tumrap pasiten ingkang dipun tanemi. Kawula nyadong berkah tumrap sedaya satu kewan ingkang wonten ing sakiwa tengen. Mekaten ugi swasana-swasana ingkang pinanggih ing kiwa tengen papan menika. Supados sedaya ngraosaken begja bingah lan kanthi mekaten nyengkuyung kajating brayat dados panuwun syukur kunjuk ing ngarsa paduka. Tentu asilipun badhe sembada Gusti dayani berkah tumrap kawula sami. Kawula badhe miwiti nenandur menika kanthi masrahaken sawetawing kajat menika kunjuk ing ngarsa paduka. Wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula nyuwun. Amin. Kula nanam wiji tabering rimati ngentuwo dewa suburnya Allah kang berkahi Pangeran paring jawah lan sunaring surya wasaliring wahiranging berkahing Rama sumangga bisu sengkandi